Sepiro kae beban tening perang, piro kae poro rondo ingkang padha ditinggal mati kelawan bojone onong palagan. Bakal piro kae bocah lolo ing ditinggal mati wong tuane jroning peperangan. Langge badhe pinten malih cacahipun para wanodya para kenya ingkang dipun tinggal pecah kalian calon garwanipun kira anak Prabu Durna meneng wae. Nek sampean melu ngecomang ora burungo lambe sampean tak sum. Mau ndas arep disum, saiki lambe urusane. Mula teka meneng mawon sampean niku aman ngaten. Mokal kowe yen pendhita pengpengan. Pendhita kuwi kudune ambeke anuraga, tresna asih mring sesama. Tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung aduh penggawe cidra ora kena gawe rusak ora kena gawe serik ora kena anggunggung diri ora kena ngajab cintrakaning liyan nanging kenang apa wektu dina iki kowe malah ngajani Yayi Duryudana Yayi Punta Dewa Kinen mateni wong ireng cemani kelawan wong gogo sambil mangerti wong ireng cemani kuwi sejatine Prabu Bathara Kresna iya apa ora? Lho, kowe kok gak ngerti? Iya apa ora? Sing kok arani wong ireng cemani kuwi Kresna apa dudu? Ya pancen Bathara Kresna. Wah, latala. Eh, pendhita sing dapure kaya ciduk dawet. Suwe-suwe lah kok tadi ngabang iku pengen bala dewa. Yen to pancen kowe rumangsa wis duk deng, rumangsa kowe dadi gedhe-gedhuking para Pandhawa lan Kurawa. Tandingmu ora usah Yayi Kresna nanging luwih dhisik kowe nyoba karo bala dewa. Bala dewa iki tau dadi pendhita ana pertapan Grojogan Sewu. Pendhita Resi Waning Pinta kuwi ya bala dewa. Ayo metu njopo tandingmu Baladewa. Lho sabar. Ora wangun nek jejer sepisan kok terus perang ki ora wangun tak kandhen. Wah. Wis. Langsung tus. Iman-iman wis kenceng-kenceng kok dadi kendro meneh iki kek kepiye? Sampeyan meneng wae. Tak suwek cangkem sampeyan nek melu-melu. Ilang Koko Prabu kula aturi sareh, Koko Prabu kula aturi sareh. Panjenengan menika monggo dados mancing dados siswanipun Begawan Widarba menika mboten sudi. Wong nyasar bebudene, lah kaya ngeten iki. Kedhok ngelmu, kedhok agama. Pekasane mung arep gawe congkraing praja. Niki kaya ngeten iki kudu sing ati-ati. Panjenengan yen ora ati-ati geblinger ngaten. Apa meneh kawulane gek ratune wae lamur. Wah, ora sudi mapan nang ngendi tinop dadi apa sakarepmu. Adi Sengkuni lawan ten dawuh sang penemban kok kowe meneng wae kowe ora elek-elek aku ngrasani wong ireng cemani dumadakan Baladewa kok muring-muring kuwi janjane ana perkara apa nah dah panjenengan menapa dereng prisa kepiye. Lah wong Kresna niku adine Baladewa kok cok rasane arep dipateni niku. Kek wong ngendirani sing lila nek adine dipateni wong panjenengan niku. Oh lah dalah. Lah ya memper. Memper yen Baladewa serik atine. Lah nggih. Kowe kok ya ora ngekeki saloka karo aku ngedepi apa kepiye? Lah. Kula niku mumpun kedep nridil nganti
keduten mripat kula panjenengan mboten. Lah wong kowe ya, ah, kedepo kae wong bulu matane ki gegeden kok ana. Kedep ya malah kaya barongse. Kula niku malah gumun karo pepasren sing kelip-kelip ting mereka nikah. Nek anggere nglinguk ngiwa kok wedi dhewe kula. Wis saiki ngene wae, Nger. Anak Prabu Puntadewa. Kula wonten dhawuh. Samantara mapan ana ing Praja Ngastina, gandeng kunca kelawan Angger Duryudana. Dene kewajiban. Anggone samengko ngrimuk kelawan Bathara Kresna. Nganti Kresna menyang negara Ngastina, tak pasrahake kelawan Werkudara sartane Janaka. Saguh apa ora? Wah, abot. Titenono, janji ora saguh. Kowe nggawa Kresna tekan negara Ngastina kene ora bakal tak wedharake. Sastra Jendra hayuning rat pangruwating diyu marang kowe. Yo. Kresna kakangku tak gawani sowan mrene. Janaka, kula wonten dhawuh. Kowe king tak pasrahi nganti wong Boga Sampir ya Semar Badranaya menyang negara Ngastina kinarya tumbal kerukunaning Pandhawa lan Kurawa. Inggih. Yen kowe ora saguh wedaring sejatining priya lan wanita ora bakal kelakon kok mangerteni. Inggih dhateng Sendika. Mara gage Pandhita Durna. Oh, wonten dawuh Sang Penyembahan. Anakmu sak kloron awat-awatana yen nganti menceng temake megos dadane. Mongso bodho anggonmu bakal hamecut sarta bakal hang ngatoga kelawan Werkudara lan Janaka. Nun nggih silah dalem anak Prabu Duryudana nggih bapa nyuwun pamit. Aku njaluk pamit. Kula nyuwun pamit kok Prabu. Wah, Kang Prayino ngati-ati lakumu Yai. Janaka dawuh Bapa Penemban. Perkara Baladewa jengkar saka negara Ngastina iki mau
banget anggone natoni rasaku. Kersanipun bobo penemban kados pundi? Sengguni lawan tendamu. Ayo metu njaba. Dawuhna para Kurawa supaya jaga tata-tata. Melapat lakune Pendhita Durna Werkudara sartane Janaka yana muga-mugane. Ingkang dak kuwatirake yen Baladewa luwih dhisik tumeking Ndarawati, mengko Kresna sakwadya balane bisa jaga tata-tata gempur negara Ngastina. Nggih. Anak Prabu Puntadewa, anak Prabu Duryudana pun bapa nyuwun pamit. Bakal melapat lakune Pendhita Durna Werkudara lan Janaka. Yen Kongsi Werkudara Janaka ora bisa ngripih sananing becik kelawan Bathara Kresna, mengko karben siswa-siswaku kajiman ingkang samengko padha mbiyantu kelawan Werkudara Janaka. Kula semangkaken Bu Penemban. Nam murih dhisik. Angger Duryudana, angger Puntadewa tak aturi lumebu ana ing sanggar pamujan. Murwakani muja semedi maladi hening. Mintosi ing Jawata muga-muga sarana kanggo kerukunan ing Pandhawa lan Kurawa mengko enggal kasembadan antuk apa ingkang minangka tumbaling kerukunaning Pandhawa lan Kurawa. Lha niki dhateng sendika, monggo Yayi. Lha niki dhateng sendika Bapak Penemban. Monggo Koko Prabu jengkar paduka kula dherekaken manjing sasana pamujan Koko Prabu. Wau to. Titik purna sabdaning Sri Buminata ing negari Ngastina ngagem sabda Brahmana Raja. Anjok saking dampar kencana kahayap sagunging pancedi biyada paloro-loro ing sami ngambil pocoro prabun. Sinawang saking Mandrawa rantap-rantap lakune pratandha wis purna gatining pasewakan. Bye.
ya koto poro antowo gumregut magut mangajap ana jajal ma suro sumahaping paparisan wang wang oh nimbali ingkang putra pun karto marmo nimbali ingkang putra aswatomo lala belis laknat lakune pada cikika bobo penemban nimbali ingkang putra siswa wedung kumbino wonten menopo iya kowe kabeh nggih sotomo karto marmo lonten dawuh kalenggan iki kowe kadawan bebudalan tumuju ning laladan praja ndorowati mengko angger werkudara lan angger janaka bakal ngrimuk nderekke Prabu Bathara Kresna menang nyegara Ngastina kanggo tumbal kerukunaning Pandhawa lan Kurawa ingkang wektu dina iki wis padha nyawiji. Semono uga kowe. Siswaku kinasih kantinen kanca rawangmu kajiman sartane raseksa nglapat lakune Werkudara Janaka Pandhita Durna menyang Ndorowati. Hayo kong si pegating kaprayitnan. Samengko yen ana moga-mogane tandang ana krubuten be ana jim sarta wadya bala raseksa menyang negara Ndorowati dalah inggih dhateng sendika menjang menapa kepareng bidal paman Arya Trigongso ya mundur nembango tengara murih samengko sanggyaning para Kurawa lan Wadyabala padha siaga tata-tata sawega ing diri samekta ing gati waliken sandhangamu kanthi permati nger Haswatama mundur sang mangkala untaping para Wadyabala kang peri yang paksur tong-tong gritetek sauran lera luning seloni di poro haryo wasabiko Bye.
Madang wareg ora budal lak ajar dhewe. Ayo sing semangat budal kabeh. Sing lanang-lanang budal, sing wedok-wedok ya kudu budal. Weh, sindene kuwi akeh banget ayo. Monggo do madang kabeh, budal kabeh nyambut gawe kabeh. Ayo, apa bodo budal, apa bodo budal. Oh, kok anyep bae ora ana sing mangsuli. Kok anyep bae ora ana sing mangsuli kuwi kepiye? Belalah, kepiye kok anyep bae ora ana sing mangsuli? Perhatian, perhatian. Diberitakan di wilayah Tegong dan kecamatan Jurno telah terjadi ledakan yang begitu dahsyat adalah di sebuah bengkel yang terbakar oleh si jabu merah. Kami melaporkan dari Jabodetabek. Ayo semuanya, semuanya harap bersiap-siap. Sekarang waktunya budal. Ayo semuanya bersiap-siap. Sekarang waktunya budal. Sanggup? Nah gitu dong. Siapa yang mau berangkat nanti saya kasih bonus cium. Ayo, sesama laki-laki juga tidak apa-apa. Yang perempuan-perempuan juga, ayo bersiap untuk kita segera merapatkan barisan. Kita menunaikan ibadah sholat.
apa nek bengi kang ngene iki ya? Tahajud ngono ya. Sing wadon-wadon siap? Siap. Kurang kencang. Siap? Siap. Ya, baguslah kalau begitu. Gumenaku wong jaman kaya ngene kok bodho banget lho sampeyan iki. Lah kena ngopo? Apa-apa iki kudu nganggo cara ngono. Cara sing kepiye? Omong wara-wara kok kaya ngono carane. Nganggo alat kaya aku iki lho. Tes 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 1 2 3 dicoba ya. Jajan murah depan rumah cuma 1000 rupiah ya. Tahu bulat digoreng dadakan ya. Jajan murah depan rumah ya. Cuma 1000 rupiah ya. Elah kowe kok apal temen. Arang anakku lengganan ora. Ngono kowe nya dipanggil nganggo iki sampean mengko ora terus do mangkat kabeh no. Ya tak panggile. Waduh, laiki. Entuk alat sing apik banget wah. Iki pengerase wah jan kaya sone nang angkringan rejan kae. Waduh iki. Lo. Waduh seru tenan. Wah. Waduh ngeko. Wara. Aduh malah kolu. Ayo. Jim setan priprayangan putra siswane Begawan Widarpa. Alah kolu benar. Aduh. Asem ayalah uduh. Kabeh padha budal. Dol. Waduh, ana iku ne barang. Sing ora budal bakal dihukum. Kum. Dihukum. Cancang nang wejro. Kok saru dadian, waduh. Payahane wah. Aduh. Ayo. Budal, baris sing apik. Astagfirullahaladzim. Wah, nerata tinggal Melayu malah bilang krim aku. Waduh. Panas-panas sih kaya gini. Wah, nemu es ya. Kok getir? Waduh, alah. Elah, wah. Waduh, kok getir banget sih, wah. Wah, kudu es krim apa, wah. Yeah.
sing ora leren linabut tak balang botol. Waduh, tiwas wis gawa anget-anget ge arep munggah e malah wis oleh emik nang kene. Timbang sak jam 300 lek luwung gratis. Ah, luwung gratis nang enak. Ora ana teks berjalani ya ora apa-apa. Sing penting gaiseng. Iki aku tak mau walau hidup susah. Aku rela walau menderita. Kok lali lagune aku? Tuh kelingane sing babi sik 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 babi sik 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 babi sik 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 babi. Kok ra cocok rabena. Emang lagi samblik, nung dasar so samblik. Cemen lagu newe doang. Rasip nek karo mabuk kok lagu lagi samblik. Aku tak nembang keroncong. Do re mi fa sol la si do. Do. Aduh, keroncong weh. Jembatnya merah habis krimbat. Aduh, rapenak lagi. Aduh mas, mbok insaf ono lho mas, wong tuwa ora tobat arep modar barang kok gendol wae pakanane ora. Macem-macem lho. Benah. Uang kocon kaya ngene wae sing dipeng-peng ke anake arep bayar sekolah, anake mangsane bayar apa-apa kok isih kaya ngono wae, Mbak. Kene-kene gorene tak jalu tak guwae wae, tak guwae. Malah tak panggal ndasmu lho. Ora kena kaya ngono kowe. Sak gurung aku kenal karo kowe iki aku wis dhisik kenal karo botole sak andane. Aku tak kira ki ora mungkin aku bloko karo kowe nek aku ora kambon botol. Oh, dadi biyen kae lecok manis sok sayang karo aku kae mergane iki sampean gek mabuk napa, Mas? Iya. Oh, mulane kok mabuk kok keplok-keplok kok ora nggo irama. Arep ngetik latu asbake nang kene le ngetik nang kono. Gumon aku mbok ya wis lho wong iki ora. Wis, aku kok ngene iki ning apa-apa tak cukupi lho. Kowe tak ni piranti kanggo nyambut gawe. Kowe lak penyanyi ta? Heeh. Nah, tak kek imik. Ya kowe. Aduh mas, dan aduh terima kasih lho mas. Iya, mana? Haa mas, makasih banget lho mas, I love you. Aduh, terima kasih. Iya, ngono kuwi lho beb, sesamane lho beb. Bebek, sambluk sisan. Seneng tenan aku kelakon arep dadi penyanyi sing sok metu nang Temanggung TV kae. Ate-ate melu wayang gaul kok. Aduh, Ki Begawan Cipto Adi.
marwah. Gumun aku acara kaya ngono kaya ditayangke wae iki apa? Alah nganti kaya apike meni lengo, kok nanggap jatel ketek nyong. Eh ora kena kasar. Agemang wong Dursasana jelas-jelas wayange Dursasana buri srawa anggap sing nonton lamur apa? Asem tenan kok. Cedhak ngono mah tak uyuhi malah. Tak coba ya, Mas? Ya, dicoba. Nembang apa ya? Aku tak nyanyi anwa, nembang langgam aku. Tati lewong atiku. Enak, Mas? Iya. Rada sanglir suaramu. Rapapa, sing penting rak cantik. Sing penting rak cantik kok. Luwe becek patenana. Timbang pepisahan. Primas. Kang Sulistyo. Pare wangi samudana. Marang kula warga. Hehehe. Ngapa, Mas? Pales. Wong sing marahi pales ki wong mike kok iki kok manyan mike lho. Lho ora urip lho. Mbok menawa rusak yae. Rusak, Mas? Heeh, kae kono ngen mesine kae. Oh, ngen delong ape mbok menawa rusak ya, Mas. Ketok e ora, Mas. Ora e, Mas. Ing isore ya ora, Mas. Mbok ngen brutune kene. Abang, ngon silite speaker, Mas. Ora ana speaker kok duwe kok ngono. Ya mbok yakin iki kita coba ya, Mas. Ya. Jan kurang ajar tenan iki mesti gaweane Mas Mahadi tersayang. Kowe kenal? Kenal bae wong kae cok methuki aku. Methuk nang endi? Angger aku arep nangkat nyindene dipethuk. Nganggo sedan Akord. Akord. Akot, kot, liso, tuma, ngerti sindap, kan sani itu, Mas? Iya. Asem, ayo, mbak usul ini loh, Mas. Tadi wong lanang iseng kebak ide, gagasan. Ngono, sales banget, wong. Ini kok mati, ini jadi kepiet, toh, jadi. Orang mesaki, karo mbak Basuki. Mbak, kanu. Dan aku gemen tenan dia aniki waduh dek aduh sayangku cintaku aduh my darling mutar railing kowe aduh heh Dangi. Dek Dangi aduh. Afifah. Aduh, ternyata kamu kelem di danau. Yuni. Tak celok Afifah ra kelem Yuni ya ra kelem jare kan nyelok sapa aduh. Rene. Ayo. Dangi. Tangi. Aduh, cilaka tenan iki. Nek ora tak genjot kene iki men jantunge obah meneh. Aduh. Dek. Aduh. Waduh, cilaka iki. Gara-gara iki dadi perkara mau kok sumber masalah kok meng iki. Ora. Dek. Aduh mutar tenan iki piye iki? Aduh, mbok menawa kurang seru lah ku genjot iki karo diserokake meneh. Ngene iki karo nah ngene iki lah. Waduh. Kok susune malah meledet? Waduh. Bala paya.
Ayo padha-padha kabeh. Ayo. Mlaku. Bodal. Sindene janji ana sing ngantuk menggetak raga. Sekali jar. Ayo. Mangkat kabeh, pumbung sasi sura, mangkat kabeh. Kawin jundil-jundil rak do gigal turun dalan. Ya Pak. Ayo, ayo. Alon-alon angger jumbul karo ngeden ya. Ya. Nono. Apa? Apa? Semak, Pak. Oh. Ana pacang kok mencret. Walah. Ayo golek kali, golek kali. Mangkat limbuan nganti sesok-esok. Ayo mangkat kabeh. Thank you.
dasar dino malam minggu. Aja turu sore kaki Alhamdulillah ya nak. Iya. Kelakon sowan nonong kambunan. Mm-mm. Meradopo dawuh pengendikane para kadang panitia sadranan. Ingkang nalika semono lumantar bapak paring dawuh kelawan aku lan kowe. Iya. Dasar lampahan dipunduti. Ayo. Para pepundhen kambunan kene iki karo lakon ngemat. Mm-mm. Mula lampahan awan dipunduti, lakon bengi ya dipunduti. Iya. Ning ngabot-ngabot awak dhewe kuwi nuhoni nyendikani dawuh masyarakat akeh. Mm-mm. Mula sithik-sithik didum padha ratane, Nok. Mm-mm. Sing sepuh entuk, sing muda ya ben entuk. Iya. Mm-mm. Amung luwih dhisik nderek mangayu bagya. Anggenipun para sanak kadang kula ing kambunan sak kukuban menika ngadani sadranan perti bumi perti punden mugi-mugi kanthi berkah lan pangestunipun Eyang Wali Kabun Raka Rayi sumarambah para pepunden-pepunden ingkang bebuka yasa sembung senggani kabunan Bandung Gedhe mriki. Sak sampunipun sadranan sedaya tansah pinaringan kami lujengan karaharjan kamulyan. Amin. Lan pinaringana bagas kesarasan. Iya ngono mak. Heeh. Malah kabiyantu kadang-kadang wah
elok tenan. Piye? Panggung lanang karo wedok iku imbang. Upama bal-balan ngono tim lanang karo tim wedok ngono iki iso dadi iki. Iya. Heeh. Kipere. Kipere sing abang kae. Heeh. Beke, beke sing nang mburiku iki angel ditembus, angel diterobos. Heeh. Iya ngono. Heeh. Anak gawang ki sing mrengil abang kuwi anak gawang. Iya. Nuhoni dawuhi para kadang-kadang. Iya. Tak ententeni sore mau jane arep orjenan sik kok malah orjene wis siap kok urung ana apa-apa iki aku. Iya. Ayo ora apa-apa digabung saiki sisan. Iya wis pokoke sak jelehe wis pokoke. Iya. Cara koboi ya koboi. Iya. Kersane panitia langsung penyanyi. Monggo Pak jumeneng. Om Nas pindah nang keyboard. Mas Pletro pindah nang kedang. Nyebel iki pokoke bengi iki. Ya. Ora masalah malahane. Aku meng samar iki nek diarani makan gaji buta. Ya ora, ora apa-apa. Ya malah seneng awake dhewe disengkuyung karo kadang-kadang penyanyi pisumbange para kadang-kadang muda ing kabunan kene. Iya. Syukur mring Gusti ing murbeng dumadi. Ya. Muga-muga panene apik, mbakone apik, payu larang, rejo rejeh sekabiane. Amin. Monggo saiki sing endi to iki? Oh. Oh, nggih, monggo ingkang ngagem rasukan menika. Bunga mawar merah yang bertelemok-telemok putih. Angel ngarani. Monggo Mbak kula aturi jumeneng. Disepoti nganggo apa ya? Nggo. Aku nganti bingung iki jane wayangan pendangdutan ngono kuwi dhewe bingung iki. Ya ora apa-apa. Men kabeh bisa temoto, bisa seneng gawe lega kabehane. Heeh. Monggo Mbak kula aturi jumeneng. Yeah. Selamat malam Mbak. Selamat malam. Ya, namanya siapa? Nami kula Sri Kang Mas. Sinten? Sri. Sri Witi napa Sri? Sri Wiwiti mbok menawi nggih Kang Mas. Oh nggih. Dalemipun pundi Mbak? Kula Jogja. Jogja Kang Mas. Oh nggih. Monggo nuhoni dawuhipun kadang-kadang muda. Badhe ngaturke lagu nopo? Nopo Kang Mas? Bojo kalak. Oh nggih. Sambel kemangi mangke enten bagian iki ya Mbok nggih Mas nggih. Monggo. Lagune nopo? Ya, masih bersama Jeng Sartini. Wis nasibe kutu kaya ngene. Duwe bojo kok ora tau ngepenake. Seneng luring ngomongane sengah. Kutu tak terima bojo ku pancen. Goyangnya mana Mbak? Saya ini juga masih senang lihat orang goyang. Nah.
takut cinta senajan tujuh tiga. Nyun sewu nggih Bu nggih. Yang di belakang boleh gue ya. Yeah.